Sekarang buang lana-lana panggilannya Pak. Selesai acara 7 hari mendaki guys. Selamat tinggal. Insyaallah ada rezeki aku tak berani sok tinggal. Lah ya makane kuwi kon potong anom nek kutu berarti kon potong buri. Rodokon buri. Alas kok sak omah kuwi bakal dua banget. Hah? Teh. Nyekel sarong dadi ora iso. Dua tiga hari Dua. Dalam. Up. Pak D. Pak D Rukin. Jenenge Pak D Rukin. Jenenge Abisam. Video. Wes iki. Jane wayang ngono ya kok miring. Kon ngerekam bin mbek kolit. Ya, iki melu kono kon ngene waduh. Ini Mas Topano. Boyongan. Jajan jarak kae ya Bri ya. Mulai bolo ya mbek aku ya. Ya. Iya tuh bolo kok sih gak bolo lagi. Bin akan nanti bin. Sedih. Abis sami kari kene. Awake wis geger Pak mobil lho. Iya sih. Iya sih. Abrisam keri abrisam. Keri ya. Wah, keri ya. Pak iku cepetno. Sing manut lho Pak. Pinta. Gulir kok. Bisa melu mulai balan-balan dong. Bisa bunyo. Loh, nyapa nggo gombal iki? Bisa dalan serbeti, Pak. Oh, kan berarti ayahmu lho. Wes. Wes. Iki apa sih? Semet teko omah baru. Wes. Ayo. Alah gowon tepuk ya. Langsung balik. Ya ayo ayo ayo. Rupune nggih Pak nggih kok kuwasa. Nggih. Tilem mboten mriko. Rupune nggih nggih kuwasa nggih.
Kemudian ternyata salah yang mriki nggih. Nggih. Yang pun dangu ten mriki ya niat. Nggih, ngapunten nggih. Ngapunten nih Mbak kula nggih. Padha-padha ya, padha-padha. Iya, iya. Ngapunten nggih, Mbak. Lah. Ngiri. Ayo mana Mbak Ira. Aku tak ning Mbak Ira ya. Iya, ayo. Lo kabeh. Oh kabeh. Peteng guys. Wadang. Bapak rumah sawah. Sawah. Kesini lagi. Bapak Mbak Iko. Halo. Tak tinggal pulang sih Mbak Iko. Insyaallah lek duwe rezeki tak sambang-sambang rene.